Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah, mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar to nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh, dong. Kok apake mawon pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantraku. Gong eling le. Eling ya, Nak. Elinga Cah Bagus. Iki Masmu. Iki Masmu Petruk, Gong. Kaya macam mripate putih kabeh. Iki Pandara. Wah, eneng sing ngangslupi bagus. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe ngangslupi adikku Bagong iki karepmu piye kek? Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Ha apa? Ayo, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Wah, ora. Kowe ngentut to? Hoi ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula rasa dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko angslupan demit Betari Durga. Balane pirang-pirang do ngramyang. Ha iya. Mula to ngapa? Nulis apa to apa? Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya diangen ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak diangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Golek perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget. Lah ngopo? Buyar wae. Wis, Truk. Siraku buyar lan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Gedhok suweke geblek daya. Ya ora urung kangsen atine wis. Sesuk iki nang ngejak ngono iki kangsen. Maluroji. Oh iya. Atine kancane kompak. Gedhok asale
Wis tembang suwe ku ya Gong. Aja ngecero tembang suwe, aku paling sengit nek ana wong ngece. Kuwi tembang kuno, tembang suwe ngono ki mangkel nang ati terus. Sebagai wong seni nek jenenge ngono kuwi rasane ning ati ki sok maclek gitu. Kowe aja ngecero gethuk. Lho. Tembang apa-apa ya asale saka gethuk. Ya ora. Nggak ngomong ya. Wis takono kowe. Saiki nembang apa? Engko rak ming nyambunge tekan gethuk. Kok iso? Weh, domong. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi gethuk ada asale saka tela Sri Uning Mustika Tuban kadung tresna lan supaya mati rene-rene bebarengan ada kabeh gethuk. Oh ya padake wis tembang apa? Nek tembang cara mbiyen utawa tembang saiki podang kuning kae ya saka gethuk. Saka gethuk, apa-apa wis saka gethuk kok domong ngene ta kowe. Nuladolaku tama sinom rene-rene bebarengan ada. Oh iya. Enak apa wong urip ning alam donya rene-rene bebarengan ada kok kabeh ngono to ya kancane iki sing gembira arep-arep banyune segara rene-rene bebarengan ada. Oh iya. Mas aja dipleroki Mas aja dipoyoki rene-rene bebarengan kabeh iki saka gethuk aja ngece gethuk mula Bu Maryam dodol gethuk mergane apa-apa saka gethuk lagu modern ya saka gethuk ade aku anake sapa rene-rene bebarengan. Oh iya, apa-apa kok dadi ngono ya? Edan lagu-lagu dangdut saiki ya saka gethuk. Saka gethuk gampang ngene kowe. Nek neng dalan anyar kowe karo sapa? Rene-rene bebarengan. Aku mau iso gathuk-gathuke kok Bang. Bengawan Solo gethuk ada kabeh saka kuwi ta ambar pisangku belum masak sore-sore padang bulan aku sik terus ngapur apa-apa gethuk-gethuk wong mesti lambene bakung sing kepas-kepaske ora senengane pelok rumene ya rengkong pelok rumene adunake ya ora kita ming lagu waktune selain ngoyang ndak rampung lakone. Ha iya. Ya. Ya ngapura para penonton via streaming ya, Tru. Sing dikabarke sore mau Palimban tembus 11.000 penonton seluruh dunia, luar biasa. Seneng aku kok. Terus ana sing akeh sing do kirim WA lumantar aku nyuwun lagu nek ora iso tak waca. Satu ora iso tak aturake nyuwun gunging Samudra Pangasami liya dina tak turuti. Ngono ya, Gong. Soale ya kanan tro aku kadang kala ya iso buka HP, ora iso balesi, ora iso maca. Ya mung ngerti nek ana WA. Ngono ya, Gong. Mulai do wiwit nyelengi aja mung nonton streaming ning terus nanggap. Ha iya. Terus nanggap ora. Ayo. Wis ya le, engko ndak senani Semarang kok mulai saka Mendura to? Urung. Matur Bapak apa wigatine? Ya. Ya diaturake engko ndak dukane. Ki tumrapaku isih dawa iki lakone Semar nggone arep kepengin bangun jiwa terus. Ya. Kakang Narado. Kakang Resi Kanika Putra. Ampun api Adi Guru. Marmanipun mriki lenggan sak mangke Kakang kula timbali supados rawuh wonten ing Bali Marti Undha kula badhe wonten atur ingkang badhe kula njageng sanipun Kakang Narada bab menapa inggih menika muganipun Semar Badranaya
inggihipun Kakang Ismaya anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemakarya gara-garaning Kayiwangan menika Kakang lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipunepataken menawi Kakang Ismaya dipunepataken lepatipun wonten pundi wong nyatanipun piyambakipun menika boten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Madukadi Pramesti Bathara Guru tata lair boten ganggu kaliyan kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula lelipun krana hawa panas ingkang sumundhul ing awiyat akarya gara-garaning Kayiwangan mlengking saking menika titah pujangkara ingkang sampun wantun damel gara-garaning Kayiwangan sayekti sakmangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang taala Durga permonyana parigawe apa kita sowan mangka tanpa tinimbalan nyuwun pangapunten Ulun awrat tinangisan dinipun Begawan Durna nalika semana prapteng wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widyaken bilih gaganganipun badhe amboyong Semar. Kana samangke Semar badhe ambangun jiwa. Kula tumunten nyuwun tulung dhateng kula supados samangke saged njugaraken Semaranipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina. Panjenengan Betari Durga. Banjur wigatine kita sowan ning ngarsa ulun. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Bu Ulun. Samangke supados ngemutaken dhateng Semar sampun ngantos bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kula jagat menika kedadel wonten ala wonten becik ana padang ana peteng. Menawi mangke titah sak negari Ngamarta menika dipun damel padang sedayanipun kanipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula pukulun wantri penggalih dhateng kula pukulun. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adhaw bener kang dadi atur kita tumuli rausan dadak walang ati kang dadi ati kita ayo derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel yen bisa bakal tak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya bakal bangun jiwa yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun sayekti kita ora usah melu-melu ulun pribadi yang bakal ngrangket kelawan Semar Badranaya lan direk ninggal kula monggo kula dherekaken Endra wonten dawuh ora usah dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan angkane gabul kulute kita ngerti. Kekuataning Kakang Ismaya yen to nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya. Inggih kula. Ditonton wae saka kadohan. Bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Lah banjur malik paningali. Monggo kula dipun titipi saya karo aku Bathara Indra. Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Natandrawati prapteng Karang Kadempel ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar aku go prapta ning Karang Kadempel Petruk ing suwana negara Mandura tumuli nganti kawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu jinuwun syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nampa kula kumalancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dhewe nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi ndadosa srana anggen paduka
eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak Pandhawa menika gangsal cacahipun monggo nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta menika boten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa Nata Ndarawati mesti melu katut tegese mesti kelepetan Kakang Semar pancen bener mengkono mila Ndara sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita nek Pandhawa nedengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedeng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke mengkono Kakang nggih ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik dumeh Pandhawa sakniki wis becik terus ora perlu diulatake ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe Pandhawa menika mangreh sagung kawula dasi negari Ngamarta Kakang Semar bener mengkono nek nganti ana alaning Pandhawa kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi boten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti ndhisiki dhateng kodrating dewa boten arep sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan duwe kewajiban dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja monggo sing panjenengan tata sing panjenengan ulataken panjenengan anyalira Nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula emutaken mengkono Kakang Semar nggih supaya negara niki tetep adil makmur warata tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manik Maya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apang kepara nyata aku mrapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar ngelekke sing kepiye Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat mbangun jiwa apa to tegese mbangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah aja ngawu gawar ngawur kowe aku ora duwe niat ngingerke blating panembah buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya kabeh padha percaya marang Semar Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru guru kok sik to kowe iki nek ndek pangkat kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan kowe lali karo jejermu apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe sapirangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning sapirangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat ya kalawan Gusti ingkang Maha Suci kuwi kabeh ora luput kuwi kabeh bener mergo kapracayan kuwi merdika dadi aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru Ki Kakang Ismaya ing aja-ajai para titah ing aja-ajai para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru kowe aja ngawu gawar ngawur kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar golek-golek keluputane Ismaya iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru apa mbok anggap aku ora ngerti
Kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani, ning mergo nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe Allah, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang-iwang manik moyo malah cedak unyang Madyapada. Lho iki Iwang-iwang jati mesti kok malah melu cedak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Panjenengan Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta, Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sakarang Kadempel saperangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata-tata Ndara. Pundi kula cemadhong dawuh. Durga kula wonten timbalan. Kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar. Najan setemene tak olah alik keluputaning Kyai Semar mboyaana. Niat bangun jiwa uga becik. Nanging gandeng ulun ki nangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ingkang ora prayoga. Goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manikmaya mau merga saka pamothaing Betari Durga. Mangsa borong permoni ketapno wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar. Aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya. Aku tak bali marang Kaiwangan Betari Durga. Jaramaya wonten dawuh mindho gawe ndadak sambat tekan Kaiwangan. Tinemene Wang Pekulun Bathara Guru ora bisa ngalahake marang Kyai Semar Badranaya lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestakaken dawuh. Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget tur mambu menyan. Hawa? Heeh. Oh, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Wapur ora. Kowe kentut to? Hoi ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko angslupan demit Betari Durga. Balane pirang-pirang do ngramyang. Ha iya. Mula to ngapa nulis apa to apa. Cangeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak diangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae kok. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Golek perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget, Truk. Lah ngopo? Buyar wae. Wis, Truk. Sirahku buyar lan yakin sumpah. Buyar tenan sirahku, Truk. Den, setiwasan to lho. Piye Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karang Kadempel ajeng wonten godha sing gedhe. Dari mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metro. Bar niku terus ngantem kula sak kayange. Jengklet-jengklet mboten ngerti nika kene
Wah, edan. Gong eling le. Eling yo nak. Elingo cah bagus. Iki masmu. Iki masmu Petruk, Gong. Kaya matri mripate putih kabeh. Iki Bondoro. Wah, eneng sing ngangslupi bagus. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kek? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar to nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh, dong. Sokapake mawa pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantrane napa? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo Gong yo, yuk. Ade ora temandang ndoro-ndoro. Ketemu demit-demit ka malah cilaka engko. Ayo. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Aku ketemu dong tak kabari. Apa nih? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jo dingetke. Dingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh.
Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet nang gone Yuwana ketemu Teguh. Alah Teguh. Ora apal mungkin. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Wedian nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Tapake kok Teguh Yuwana slamet saka kersaning. Oh. Ana ngembruki ora. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni kena. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndelok. Kaya ngapa wae. Ora tak dipet mripate iki kek. Sira kok kudu ora weruh demite pokoke aku. Teguh Yuwana samlet. Kaya ana sing bingkem cangkemku to. Teguh Yuwana samlet. Slamet saka kersaning Tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana sama-sama saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana sama-sama saka Gusti. Motar ya. Mata kok nyandungi. Apa Gong? Mbok medani-medani aborane Jurga kowe. Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Gong mati pisan. Arep buang kok ngantel ya, Tru. Dongane gawe wis. Udus. Napa bayangane gede. Kaget aku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh Yuwana ngerusuhi wong ngomong cokot sisan mah dimplat. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Omah tok usunge apa ya? Aja.
nggo dolanane suwe-suwang. Lumayan. Udus. Wedan. Teguyuna selamat saka kersaning teguh. Teguyuna selamat. Mang ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Mang ditiliki teguyuna selamat. Tak bawake jero barang maneh kok ora entuk. Teguyuna selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Ngapa, Kong? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Jantro asli. Kowe anu medani sing tak buka matu. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Apa? Hagine meng kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Ki demel brayut iki. Ngendi-endi anak iki lagi ditinggal. Ana digawa siji. Apa iya? Arep ora wae. Bagong caitan ora. Aku senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Tegayane selamat-selamat saka saning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diatongke. Sakira apa e? Wah, badut Bagong ora. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu. Aja takon dosa kecek ndasmu. Gaglak. Kang Semar rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh bregasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mboto Baturna kene. Ganggu gawe konangan aku mbolo geni. Nyuwun pamit bali. Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara ya samet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca namung menungsa lumrah mbok menika kedurungan ina lali salah apes lan mati mila kula nyuwun pangapunten mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon mbok menawa Gusti ngeparengaken benjang saged pinanggih malih Ndara.